Nirwana Mandala Sakti, Biangi Musik Narling, Indramayu. Mantap. Buat Bapak Kapolsek Bandana, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose, Bang Jose. Omongnya wong tua aja lok dodok mingkang alawang kuen kanggo bekeling kudu dieling-eling bukatan ana wong lamar balik maning Bang Jose, Bang Jose, Abang Jose, Abang Jose, Bang Jose, Abang Jose, Abang Jose, Abang Jose, Abang Jose. Jalok naro kapaning ambil kebokatan duwe namu wong edan kiruis kebuktian unggal aja wong lamar statusnya ora jelas bekaruan Bong jorongan Bong jorongan Nok reni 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 sebelah sini cantik wong R1 Mami Akhtar Mami Akhtar sayang Mami Akhtar Mami Akhtar Mami Akhtar Mami Akhtar Mami Akhtar Mami Akhtar kula kedek arepan laki singan nom kita beri R1 wong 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 Sukajaya wong Sukajaya lamun rima lanang si wis dewasa ya bakal biasa kulawa dijobrak ning rabi tua aja lok naro kelapa ning amben apa kata duwe tamu wong edan kira tulis kebuktian unggah ana wong lamar statusnya ora jelas sulis travel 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 terus sulis travel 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 harus sulis travel sulis travel sulis travel sulis travel sulis travel sulis travel watire milalati dadi priben kula laki ta beli Mimi Aulia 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 acar tolam mon rima lanang sing wis dewasa ya Mimi Aulia pasti bakal bekaya iya tapi khawatir dijobrak ning rabi tua wong beji wong beji nok indan aja lok narok kapaning amben nok indan kebokatan duwe tamu wong edan wong beji karuan. Hey, ya bos. Kalian sejarahnya bos. Beli papa. Orang papa ya. Ayo mas.
jeling. Iya, aja aranan mani bos. Sing penting rezekine lancar, selancarnya beri. Kita beli Mimenina sayang, Mimenina. Oh, R1. Mimenina R1. Oh, R1. Oh, R1. Oh, R1. Oh, lamun rimang nanang si. Oh, R1. Oh, R1. Wis pasti bakal suki sataya. Tapi watir dicobra rabi tua bener omongnya wong tua aja lok dodok ning tengah lawang Kang Jose kuen kendo bekeling kudu di eling-eling bukatan ana wong lamar balik mani. Paning ambil nok ani pengantin gue tamu wong edan nok ani ajar ku nok reni paling sayang nok reni asun iya Susi masih duwe utang lagi awanku sing duwe Beijing.